TJ campur sari. Jatahmu Dep. Dage, suarane kudu wedak lho ya. Ora iso, Mbak. Lho, dikempit. Kempit ngene lho dikempit. Oh, piye? Dikempit ki suarane wedak. Oh, ngene. Heeh. Nah, ngene berarti ngene. Sekarang di Mas iki, Mas. Nadane kan ndi? Nadane semene, Mas. Janjane kowe nang ndi? Oh,
Gotong, gotong, Oh, gotong, ngono. gotong. Ya, iki gak siji, Mas. Yo, tekke Kak, Oh, iya. kabeh Kak. Ayo jaluk kendangane sik, Mas. Mas Andi udah. Oi. Lho, lho, lho. Iya, iya. Iya. Digoyang asu. Ayo. Ojo gondelan wekku. Wekku padha wekmu. Ojo gondelan wekku. Wekku padha wekmu. Ayo ki lho. Iya. Oh, aku ya kudu balik cengker. Mana? Oh, aku ya kudu koprol iki, Mas. Jok kendangane sik, Mas. Ayo kendangane kena sampe nak. Ayo kopral, kopral. Kopral. Ayo ih. Ayo ih. Ayo ih. Ayo ih. Ayo ih. Ayo ih. Wer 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 wer. Wer. Loro. Piye, Nduk? Mbak Angel senang? Senang? Wong wedok kok ngono lho. Ngosek aku ya gumun karo bapak iki lho. Piye? Sik, nek gulung ngono ki lek dieman-eman katoke jan. Kok ora gundule ngono ki lho. Berarti luwih ayu katoke. Oh, minangka tutup mejijer. Iya. Lanjut. Lanjut. Lanjut ya, Mas. Jan-jane